alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Teman-teman Bapak Kiai Junaryo ingkang kula mulyakaken, teman-teman Bapak Eko ingkang kula hormati, Bapak Ibu jamaah salat maghrib dan mushola Nurul Jalil ingkang salat sedherek kula mulyakaken, monggo kita sama-sama mengucapkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki diparingi sehat lahir lan batin. Amin ya rabbal alamin. Diparingi rezeki ingkang kuwadah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Diparingi rumah tanggane adil ayam, rukun, sakinah, mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang paling penting diparingi iman dan Islam sampai akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi sedaya ingkang rawuh mriki diparingi umure dawa lan bagus amale. Amin ya rabbal alamin. Amargi Rasulullah matur, khairun nas man tola umruhu wa khasnanu amal. Tiyang sing sae niku tiyang ingkang dawa umure lan bagus amale. Mugi-mugi panjenengan sedaya mriki dawa umure lan bagus amal ibadah. Amin ya rabbal alamin. Pun mengaten awal ya Pak, ingkang kula aturaken. Nggih. Niki disambut kalian Ibu Fatimah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam pundhut cekek ingkang jawab salam, mugi-mugi rezekine akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, la haula wala quwata illa billah. Sholatan wa salaman ala rasulillah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Ingkang kula takdimi Bapak Kiai Sunaryo, ingkang kula hormati Bapak Eko, ingkang kula hormati Bapak Danak, Bapak-bapak, Ibu-ibu, lan sedherek-sedherek ingkang dimuliakan Allah. Monggo kita ngaturaken raos puji syukur. Alhamdulillahirabbil alamin. Amargi saking rahmat lan pitulunganipun Allah, kita diparingi sehat walafiat, diparingi kesempatan saged salat jamaah, saged ngaos sesarengan. Mugi-mugi dicatet dening Allah sebagai amal ibadah. Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi-mugi tetep kalihaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya benjing diakui sebagai umatipun lan pikantuk syafaatipun. Amin. Alhamdulillah. Pripun kabar sedaya, sehat? Bahagia. Tapi wonten ingkang boten sekeca manahe, mugi-mugi barokah ngaji wangsul saniki bahagia. Amin. Lan ingkang sampun bahagia tambah bahagia terus. Saya bapak-bapak, kalau lurus nih Pak Jana, gitu, kalau saya lurus nih, lurus
Pak Bu. Tawasul ila hadrati ngoten niku nggih. Salah setunggal kita tawasul dumateng Syekh Abdul Qadir Jailani. Nggih, pate mira nggih. Syekh Abdul Qadir Jailani Al-Fatihah ngoten nggih. Lah sewu menawa kita ngertos riwayate insyaallah mungkin nek tawasul niku tambah mandor. Ngoten nggih Bu. Berarti donga niku nek kita tawasul dumateng para ulama, para nabi, rasul, insyaallah niku cepet terkabul. Nggih to Bu, ibaratnya kita kenal kali bupati nggih. Badhe nyuwun yatra kata-kata saumpama ngoten. Terus nek kita kenal kali istrine bupati, mboten ras keco nggih, cepet. Ibaratnya ngoten. Saged dikenalan nggih. Ngoten. Saya Abdul Qadir Al-Jailani niku seorang tokoh sufi niku piyambake niku pimpinane para wali. Ngoten lho nek ngarani istilah malih wali abdul, wali kutub, pimpinane para wali. Ngoten. Lah amargi ngoten Syekh Abdul Qadir Jailani niku gadah karomah napa Bu Pak? Karomah niku kemuliaan ingkang dimiliki boten dimiliki dening tiyang mriku. Dimiliki mawon dening Syekh Abdul Qadir Jailani. Lah niki ceritane Syekh Abdul Qadir Jailani niku hidupe antarane taun 1160. Pinten Bu? 1160. Sakniki kan taun 2000 sampe nggih. Nah, ngoten niku. Niku Masehi, mesti ngoten. Syekh Abdul Qadir Jailani niku putrane saking Syekh Musa Al-Zanki. Sinten Bu? Syekh Musa Al-Zanki. Ibu ini asmane Bu Fatimah. Sinten Bu? Fatimah. Namine saking kula. Terok-terok niki. Terok niki. Alhamdulillah nggih Pak nggih. Terus kae iki ceritane Pak Musa Al-Zanki waktu tesih hujan dereng nikah. Pak Musa Al-Zanki niki tiyang Irak yang pundi Bu? Irak itu pundi Pak Bu? Magetan Kulon. Nggih, Magetan Kulon, Solo Kulon, Jakarta Kulon. Niku kepanggih namine Irak. Mboten Magetan Ngetan nggih, Magetan Ngetan Irak Surabaya. Magetan iki berarti Magetan Kulon namine Irak. Iki asline tiyang Irak niku. Lah, Pak Musa Al-Zanki niku senengane wudu, napa Bu? Wudu. Lah senengan wudune niku mboten teng sumur napa ngoten niku, tapi teng kali, desa kali sing alit sing banyune jernih niku lho Bu, mboten banyu sing butek. Niku mboten tak banyune sing jernih niku damel wudu. Lah pas wektu wudu niku Pak Musa Al-Zanki niku nemu jambu setunggal. Niku kok langsung didahar. Kondisi luwe lah. Bosok eling niku entuk sebalung. Bah jambu sing tak pangan ki mau lek sapa? Lha iki piye nonton? Terus akhirnya diterusung. Itu kan banyune ngalir nggih, berarti ning ngalir dari atas ke bawah. Ngoten. Diterusung munggah, akhirnya ketemu niku wonten griya, wonten pondok, wonten omah gang. Kalih wonten wit-wit jambu. Dicocokne jambu sing kalih separo wau, dicocokne kok padha karo mburi iki. Nah, ngoten akhirnya bertamu dumateng sing gadah griya niku. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Langsung ditemoni ingkang gadah niku. Ternyata ingkang gadah Pak Yai ingkang gadah pondok niku. Waalaikumsalam. Nuwun sewu Pak Yai, Bapak. Niki napa jambune jenengan? Iya bener jambuku. Kula nyuwun dihalalaken niku wau kula wudu teng kali kok nemu jambu terus kula pangan. Bareng kula kedhi entuk separo eling ngoten. Nah niku gadane jenengan to. Iya lekku. Nyuwun dihalani. Badine Pak Yai ini wae nggih. Iki bocah kok malah jambu separo banyu jambu gali kok dijaluk halane. Ngoten. Terus akhirnya ora iso dihalane. Yo aku yo ora halane. Lha terus pripun? Jaluk ijol. Ijole apa? Sampai melok aku ngabdi ning aku dadi rewang ning omahku, bantu aku selama setahun. Saya musawah nggih Bu? Nggih, kula sanggup demi halale jambu separo. Nggih Bu nggih? Nah, itu dilakoni nggih panikan gawe nggih resik-resik. Nah, kula
abdi antarane Pak Yai wau. Terus pun aksa setahun. Terus matur Pak Yai niki kula sampun aksa setahun. Kula badhe pamit sampun dikalangi to. Urung aku njaluk tambah neh 2 tahun. Nggih Bu njaluk tambah malih nggih. Iya Bu, dene halale jambu separo nggih. Dilampahi maneh. Wes akhire genep malih nggih pun genep sesuai perjanjiane. Terus akhire matur malih niki sampun genep perjanjian kula kali jenengan. Gak ngono, saiki enek jakate neh. Cek entuk syarate malih Bu. Napa Pak Yai? Tak entukne anakku, mboten nggih Pak. Entukne anake masyaallah. Tapi ngerti yo, anakku ki dalam kondisi buta. Apa Bu? Buta niku nak berarti napa? Mboten saged mirsani. Terus bisu niku berarti napa? Saged mboten saged matur. Terus tuli mboten saged mireng. Masyaallah. Terus mikir yo, iki dirapane. Gak iso apa-apa. Wes tapi demi ngalale jambu separo nggih Bu. Tambahin nggih pun mboten apa Pak Yai kula tertampi. Wes akhire terjadilah akad nikah antara anake Pak Kiai kali Syekh Musa janji nggih Bu. Terus entokne yo kon anake Pak Yai wae ingkang asma Sinten tau Bupati nggih. Akad nikah terjadi terus pun akad nikah itu kan dereng ditutune istrine. Terus mlebu nang kamar, Assalamualaikum. Lah kok istrine sing akad nikah nggih Bu. Lah kok jawab Waalaikumsalam. Jarine mau napa Bu? Bisu. Gek terus kok langsung moro nyedak bayi. Lah kok wah nek ngono berarti temen mboten lho. Temen. Yo tibake kok iso ngomong, gek wayu. Lah nggih kok gek mripate nggih sae mboten buta nggih Bu. Masyaallah pesawat. Wis akhire Pak Musa Janti wau tampil kan Pak Yai malih medal. Pak Yai niku napa mboten salah? Tirose wau napa Bu? Buta bisu tuli. Oh, maksudnya buta iki anakku ki ora tau ndelok perbuatan maksiat. Dek iki kanggo maca Quran, kanggo ibadah, belajar ilmu agama. Makanya tak arani Bu buta. Tak bilang napa niku bisu sebab ora ngerti ngomong elek. Sing diomong barang terus tak omong napa niki tuli. Anakku ki ora tau ngerti omongan sing elek, ora tau dengar omongan sing elek-elek. Nah, makanya gue ngarani aku napa tuh tuli. Oh, ngoten to. Lah aku selama ini bingung golek jodoh anakku, wong sing apik dan tibake awakmu kok sesuai cocok elek. Sing tak karepe berarti ya jodohmu. Alhamdulillah. Ngoten iki ceritane nggih. Terus akhirnya pernikahan Pak Musa Al-Zanti kali Bu Fatimah wau niku hamil nggih. Niku akhirnya lahir diparingi asma namanya Syekh Abdul Qadir. Al-Jailani niku nama tempatnya, nama desane kotane niku namanya Jailani. Asline namanya nggih Syekh Abdul Qadir. Al-Jailani niku nama kotane niku. Terus waktu bayi iki Syekh Abdul Qadir nggih mulai bayi pun wonten karomahe. Bayine Syekh Abdul Qadir niku pas laire pas wayah poso tanggal 1 Ramadan. Niku lumrahe bayi nek siang apa malam disusui kula nggih Bu. Lah bayi saya Abdul Qadir niku wau nek payah poso disusui ibu mboten purun melok poso. Engko pas wayah buka gelem disusoni. Nek bayi saiki pripun Bu? Mati. Lah kita anae ngoten poso mulai bayi niku masyaallah. Terus niku akhirnya mulai gede ya Bu, mulai gede sekitar umur 8 tahun ngoten. Niku kali ibuke niku nak sampai wis gede, wis wayahe sampai nuntut ilmu mondok, ngoten sampai kok dolanan ae diaturi ngoten. Nah niku gadah kegiatan setiap hari niku angon napa Bu? Angon gadah sapi. Saya Abdul Qadir Jailani niku angon niku pun wonten karo mae. Diomongi ibuke napa niku terus akhire bener Kak. Siti Muan niku sapi. Sapine niku karena kene karo mae saged matur. Dul, nek ngoten nggih. Sampai mau lak diomongi ibumu kon mondok. Lho, sampai uripmu ning donya mbok apa? Mosok bangun wae Dul. Muga kok ilmu belajar ilmu agama. Masa sapi niku iso ngomong ngoten. Saking karo mae Syekh Abdul Qadir Jailani. Oh iya, aku nek ngomong mondok ae wis.
Iya, terus akhirnya mantep kan ibuke siap turun nutut ilmu. Terus ada ibuke bupati mawon nggih Bu. Niku disangoni sapi. Sapi niku melok. Wis sapi ini ketokno wis melok awakmu wis gak apa-apa. Wonten terus karo disangoni yatra 40 napa dinar. 40 dinar uang niku 40. Terus akhirnya tapi pesen ibu le tengah Asia Qadir niku. Nah niki pesen ibu siji sampai ojo bohong, napa Pak? Ojo bohong, ojo borok, ojo ngapusi, artinya konju jujur. Wis pesen ibu siji tok niku bener. Akhirnya perjalanan alis sapi wau dituntun. Terus tengah jalan itu ketemu perampok, napa Bu? Perampok jumlahnya itu 70 di jalan ini pinten? 70 ning penumpang. Terus akhirnya diajak Lek sampai nyandi pondok Pak Lek. Terus iki teng dhuwure sapi Pak sapi nggih. Iki sikile sapi ku piro? Pesen ibu iki jujur nggih Bu. Saya Pak Lek tak medun, sapine diitung 1 2 3 4. Oh, sikile sapi ku enek. Apa kuatire protol sitok nggih Bu. Saking ngati-ngatine jujur niku. Terus Lek, iku gawanmu apa ning tas iku? Niki tirose ibu mau duit Pak. Jumlahe piro? Tirose ibu kulo 40 napa dinar. Jenengan itu piyambak. Terus akhirnya kali perampok dihitung nggih. Lho Lek, sampeyan kok percaya ning aku iki nyapa? Mau duit kok kon ngitung. Pesene ibu kula kenju jujur. Perampok niku masyaallah. Iki anak bocah cilik kok jujure koyo ngene. Gak ngapusi, aku gitu wae sakmene kok gayaku ngapusi juga barangnya wong. Akhirnya kenapa saja nih Bu? Masyaallah Le. Ya Allah Le, aku kagum ning sampean. Sampeyan tiap nyandi. Aku mondok Le. Wis aku melok sampeane. Masyaallah. Karo Maese Abdul Qadir Jailani perampok jumlahe 70 mau tumut mondok sedok. Tur dados mari sedok. Alhamdulillah. Wonten ibu sakit kepalane sampai kaya wonten Abdul Qadir Jailani. Lah, terus niku gadah guru. Gurune niku nggih ajari napa ilmu tauhid. Gurune nggih napa niku Nabi Khidir napa? Kan masjid kali pondok niku wonten banjikan-banjikan ngoten nggih Bu. Lah, teng banjikan niku Syekh Abdul Qadir Jailani berdiri teng niku lama ngoten sampai berapa bulan niku diajari ilmu tauhid. Kalih napa gurune ingkang asma Nabi Khidir. Terus kadang guru malih namanya Syekh Yusuf Al-Hamdani. Lah niku gadah murid 3 yang terkenal, salah setunggal ini wau Syekh Abdul Qadir Jailani. Namanya Yusuf Al-Hamdani gurune. Nah, terus prinsipnya Syekh Abdul Qadir Jailani niku ajaranipun yaiku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Abdul Qadir Waliullah. Ngoten nggih, niku nek bisnis yang tarekat niku wonten manakib nggih Bu, manakib niku lah. Niku orang itu akan bahagia bila di hati niku ada iman. Napa Bu Pak? Ada iman niku prinsipnya Syekh Abdul Qadir Jailani. Wong niku selamane ati bijene iman, yakin, percaya dumateng Allah, itu ati niku badhe bahagia tenang. Sebabnya rumangsa sing bisa ngayomi Gusti Allah, sing ngabulne dongane Gusti Allah. Terus ajarane malih niku lewat dikir. Ngoten dadose yang tarekat niku ajarane nggih napa dikir niku kaya wajib. Terutama bacaan la ilaha illallah. Ora ana pangeran sing disembah sing kuwasa kejaba namung Gusti Allah. Ngoten kalimat la ilaha illallah niku nek ditimbang kalih donya sak isine niku luwih abot kalimat la ilaha illallah. Man kana awalu wa akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa mawon sing teng jiwa ragane niku awal sampai akhire urip kok kalimat la ilaha illallah teng jiwa ragane dijamin masuk surga. Alhamdulillah. Mugi kita sedaya selalu iman wonten ati kita. Allahumma amin. Terus prinsipnya
firman Syekh Abdul Qadir Jailani ngeten. Kapal berjalan di atas air itu biasa. Nggih Bu nggih? Bisa kapal perahu. Nah niku nek mlaku ning dhuwure air niku biasa. Tetapi yang tidak biasa kalau air itu masuk ke dalam kapal. Artinya ngeten. Tiang beriman, tiang Islam niku punya harta, punya jabatan, punya kedudukan, punya duit kata. Mboten napa-napa, nggih Bu. Yang bahaya itu nek harta, benda, jabatan, uang dimasukne teng ati akan bahaya. Bahayane napa? Akan lupa kepada Allah. Berarti napa? Harta, jabatan, uang itu di tangan mawon nggih Bu. Nek kantong mawon nggih Pak. Nek akeh gak apa-apa lebokne kantong mawon. Lebokne kantong. Nggih Bu nggih. Gawe akeh gak apa-apa dilebokne sak mawon ning omah. Tapi aja dilebokne ning ati. Dilebokne ning ati iki pripun maksude? Wis iki lekku. Wis akhire gak gelem sedekah, gak gelem bayar zakat. Terus pelit. Lah itu berarti apa? Harta niku dilebokne ning ati. Akhire akan sakit hati. Nek duite ilang, jabatan ilang akan napa sedih, stres. Terus akhirnya isgek nggih Pak nggih. Sebabnya napa? Rumangsa donya niku milike dhewe. Padahal niku milike Gusti Allah. Lah dadi Mas saged pahami nggih. Harta niku semua titipane Allah. Duit, harta, jabatan, anak niku milike Gusti Allah. Nek sewaktu-waktu diambil dening Allah niku kita nggih napa? Nurut nggih Bu. Titipan nggih Pak nggih. Sedaya itu titipan. Nek tiyang beriman atine legowo akan enak nggih. Tapi nek dicekel ning ati, oh stres nggih Bu nggih. Dadase sedaya niku titipane Gusti Allah, sedaya niku damel napa sangu ibadah. Tapi saged dipahami nggih. Dadase menurut Syekh Abdul Qadir Jailani harta benda niku aja dilebokne ning ati. Dicekel ning tangan mawon nggih Bu. Harta itu ibaratnya tiang bayang-bayang niku lho, nek tiang kita pakai ngeten iki bayang-bayange lak ngetotne nggih. Nek kita mbuwayu bayang-bayange niku nggih ora iso kecekel ngoten. Tapi nek kita mandeg nggih, niku lak melok-melok ngetot elek dhewe nggih, melok mandeg. Artine ngeten, nek kita niku dekat ning Allah, insyaallah harta benda dunya niku badhe nyejak ning awake dhewe. Nggih to? Tapi nek awake dhewe ngejar dunya tok, ora gelem ibadah, lali ning Allah, harta niku tambah ngedok, capek, gitu nggih. Kesel grek, ora entuk apa-apa kok kesel tok. Tapi nek kita nggih ndonga, nggih usaha ibadah, insyaallah harta niku pengen melok kita. Nggih ta nggih? Bener apa badan terus ta? Dados nek tiyang niku saged ngonten, insyaallah akan bahagia, ibadah yo enak, kerja yo enak, berumah tangga enak, ibu nggih? Dan makane maka saking pelajaran Syekh Abdul Qadir Jailani kita pendek menika di hati itu harus ada iman. Ibadah niku harus didasari napa? Iman. Amal soleh juga didasari iman. Insyaallah kita apa dening Gusti Allah. Monggo masalah nggih Bu. Nah, salat hajat saking dina. Salatullah
sakaratul maut wa najata minan nari wa afwahin dan hisab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, ya Allah, ampunilah dosa-dosa kami semua ya Allah, karena Engkau Maha Pemaaf ya Allah. Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, tolonglah kami semua ya Allah untuk selalu bisa zikir, ingat kepada-Mu ya Allah, bisa bersyukur atas semua nikmat-nikmat-Mu ya Allah, bisa khusyuk dalam setiap ibadah ya Allah. Allahumma yassir lana umurana wa asyri Allahumma qamsidana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, mudahkan urusan kami semua ya Allah, urusan dunia maupun urusan akhirat kami ya Allah. Allahumma tawil a'malana ya Allah, panjangkan usia kami semua ya Allah, sehingga bisa hidup yang lebih bermanfaat. Masyaallah ajsadana ya Allah, sehatkan lahir batin kami semua ya Allah, hindarkan kami semua dari segala macam penyakit. Menawirkan ya Allah sinari hati kami sehingga mudah menerima petunjuk-Mu. Wasabil imanan ya Allah, tetapkan iman kami. Wawasit al-zawara ya Allah, lapangkan, luaskan, mudahkan rezeki kami. Ilal khaliqatina, terhadap perbaikan ya Allah, dekatkan. Wa asyari abidna, terhadap kejelekan dan dosa, jauhkan ya Allah. Waqtina wa isyana fitini wa dunya ila kami syukurin. Ya Allah, takdirkan pada kami semua ya Allah, takdir yang baik ya Allah, karena Engkau Maha Kuasa ya Allah. Ya Allah, biha ya Allah, biha ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, jadikan di penghujung usia kami semua dalam artian iman, Islam, husnul khatimah, mudah lancar menyebut kalimat la ilaha illallah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas sholihin. Ya Allah, jadikan rumah tangga kami semua rumah tangga yang sakinah mawaddah warahmah dalam hidup kami ya Allah. Karuniakan pada kami semua anak keturunan yang soleh-solehah, yang taat, yang selamat beruntung dunia akhirat ya Allah. Allahumma ighfir lana wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ya Allah, kami semua punya orang tua ya Allah, karena itu ampunilah dan sayangilah mereka dan sayangilah kedua mertua kami ya Allah. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum. Ya Allah, ampunilah dosa dan leluhur kami yang telah meninggal dunia ya Allah. Berilah kemenangan dalam alam kuburnya, hindarkan mereka semua dari siksa kubur dan masukkan semua mereka dalam surga-Mu ya Allah. Hasbi min su'alil bihajati ya Allah. Ya Allah ya Rabb, kami semua di sini bersimpuh mengharap ridho-Mu. Karena itu ya Allah, kabulkanlah doa-doa kami, kabulkanlah hajat-hajat kami, karena hanya kepada-Mu yang Maha Kuasa ya Allah kami berharap. Irhamna ya Allah, sayangilah kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu makaten ingkang saged kawula aturaken lan donga kita sesarengan mugi-mugi dikabuli diijabah dening Allah. Diiringi dengan ridhonipun Allah wonten dimana manfaatipun. Kula pribadi nyuwun pangapunten wonten kirang langkungipun matur suwun mugi-mugi saged pinanggih malih. Akhir kalam